ngeten bapak itu yang bayar niki. Lho iki sang bapak niki. Sing wong Malang ben saged ngomong. Wis ketok wajahe punan. Ya wis tak apa wis ngoten. Akhire dibalekaken malih. Bareng tengah-tengah dibalekaken malih niki tiyang Malang niki takon ke sate yang bayar niki. Sita bapak sampean niku wis pirang tahun mati. Jawab ya napa? Isun tuh ditinggal bapak mati ku seumur 4 tahun. Saiki seumur 50 tahun. Lho berarti lak 50 tahun. Lha niku sik woto. Sik woto. Kaine barang sik woto. Niki mungkin nyuduno kekeramatane sing mati sampai kejadian kados ngeten iki. Lah nyuduno pangeran nyuduno iki lho. Kalau kelakuan sing luar biasa niku ngoten. Akhirnya tiyang Malang niku tanglet. Bapak sampean niku apa amaliae? Jawabe tiyang niki, isun ki dikandani sang ibu. Nek bapak iku kepengin ngapalno Quran, tapi gak mampu. Cuma kepengin ngapalno Quran ku temenan, tapi gak mampu. Akhirnya bapakku bendino dak tau ninggal maca Quran sak juz. Subhanallah. Nah niki kados talil Quran iki monggo. Pun sampai kula jenengan dak cekal maca Quran. Ojo sampai maca Quran sak kobri. Sebab tiyang maca Quran iku wonten kalih. Wonten maca Quran sak geleme, wonten maca Quran sak benere. Lah monggo kula jenengan menjadi orang sing talil Quran, ahli maca Quran sing sak benere. Ya napa? Istiqomah. Gue kirangan sak juz, kirangan setengah juz, pun sampai dak gelem maca Quran babar kelas eman. Masya Allah. Nggih. Sebab Quran ini terus akan menjadi teman kita di alam kubur pun. Orang dalam kuburan itu akan ditemani dengan orang yang ahli maca Quran. Ini sampai tenggone hadis mungkin disebutkan swarga niku ngenteni wong sing ahli maca Quran. Masya Allah. Lah berarti apa? Jelas akan mlebu swarga iki. Mriki sebut kan apa? Al jannatu mustaqun ala arba'in nafarin. Swarga niku menunjukkan 4 kelompok. Setunggal di antara tahlil Quran, wong sing ahli maca Quran. Masya Allah. Pun sampai kita mboten gadah amalan napa-napa. Nggih. Waline Gusti Allah niku wonten 3, Pak. Kakasene Gusti Allah niku wonten 3. Wonten wali namine wali salik. Wali salik niku napa? Wali salik niku wali sing begitu menerima derajat kewalian mengalami goncangan jiwa. Niku wali salik. Biasanya wong Jawa ngarani majedub. Begitu menerima derajat kewalian mengalami goncangan jiwa. Wali salik. Wonten wali namanya wali abdal. Napa wali abdal niku? Wali sing begitu menerima derajat kewalian tanpa mengalami goncangan jiwa. Saged interaksi biasa. Niku wali abdal. Contohnya Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu kalbu wali abdal. Di saat Sayyidina Abu Bakar menerima berita kematian Rasulullah, tenang, tidak sampai mengalami goncangan jiwa. Itu kali Ali bin Umar bin Khattab. Umar bin Khattab begitu menerima berita nek Rasulullah wafat, Masya Allah, langsung pedangnya ditoakan. Ayo sapa sing ora Muhammad mati tak ketok gurune lho. Mboten sadar, tapi dia mengalami goncangan jiwa. Tapi akhirnya nggih napa saged dikembalikan lagi. Nah niku. Terus nek wali nek Sayyidina Ali niku nek Umar Abu Bakar Siddiq niku wali abdal, nek apane Sayyidina Umar bin Khattab niku wali salik mengalami goncangan jiwa. Lah wonten wali niku mastur. Ya napa mastur gak ngerti nek awake dadi wali. Lah niki sing kula jenengan saged ndeleki niki. Kula jenengan nek kepengin dados tiyang sing didadekkan kasane Gusti Allah, monggo diteleki niki. Napa supaya dadi wali master niku? Nggih niku nglampahi ibadah sing sak benere. Kula nggak istilah ngoten. Wong ibadah ku ana loro. Ana ibadah sak benere, ana ibadah sak geleme. Lah nek sak geleme ya napa? Masyaallah.
Saiki contoh gampang mawon. Tiyang lakoni olahraga. Nek kan sak geleme gak tambah sehat. Nek kadung olahraga mbok mulai jam 6 sampai jam 10. Nek ndak leren sampai setahun ndak olahraga. Niki gak iso sehat ngeten niki. Tapi nek sak benere wis masih senajan keliling alun-alun ping pindho ngoten nek dinas insyaallah sehat. Niki sing ngarane ibadah napa olahraga sak benere. Lho, olahraga sak benere niku lho iso dirasakno awak. Ibadah nggih ngoten. Nek kula jenengan ibadah sak geleme ya oleh ganjaran, tapi tidak akan menjadikan prestasi yang gemilang pada diri kita. Nek kula jenengan kepengin menjadi orang yang berprestasi gemilang di hadapan Allah Subhanahu wa taala, monggo ibadah sak benere. Ya mau apa ibadah sak benere istiqomah. Nek ibadah salat lima waktu nggih otomatis mboten saged gawe dolenan niku. Nggih. Misale maca Quran niku sunat, tapi model sunat nek sampean sak benere insyaallah muncul derajate niki wau. Ngoten. Nggih contone nggih niki wau. Terus ibu, bapak itu kepingin ngapalno Quran, tapi tidak mampu kalau kecerdasannya terbatas. Tapi akhirnya saking kepingin ibu bapak ini tidak tahu ninggal maca Quran senajan mek saja setiap hari sak juz. Masya Allah. Nah iki sing ngarani ibadah sak bener niku nggih ngeten iki. Akhirnya Allah nyuduhaken nek makame wudu. Masya Allah. Aku lo zaman tenggone pondok nate wonten nggih. Setunggale pembantu rumah tangga niku tinggal dunya. Namine Mbok Jah, tinggal dunya. Kiambak niku nggih karo jeragane diramut, mboten dipeta wangsul, diramut. Lho, bareng sampai jam 09.00 ngoten kira-kira niku mboten hari Jumat, mboten hari biasa. Bareng jam 09.00 ngoten digawe ke masjid di makam disolati. Dadak sing nyolati niku hampir sak masjid. Nah ini yang namanya mas, kiai mas, ulama, wali mastur kekasih Gusti Allah yang tertutup ditunjukkan oleh Allah begitu meninggal dunia. Sak masjid itu padahal dia pembantu rumah tangga. Akhirnya kalau tangati bareng sing jeragane. Kok jaki kan apa sampean? Ya pembantu rumah tangga, Pak. Lah terus sapa kelakuane? Tak delok loro sing gak tau ditinggal. Apa? Siji jamaah, loro sembahyang duha. Lho niki. Dados pun dianggap sepele melakoni ibadah-ibadah niki. Nek kula jenengan saged istiqomah insyaallah. Akhire disenengi Gusti Allah diangkat dadi waline. Ngomongno pengenan wali niku nek kapan iki mastur ulama wali mastur biasa diumumno nek mati. Sing mbayangi sak pirang-pirang. Utawa akeh sing ketinggalan, akeh sing merasa kehilangan. Lah niki. Pun sampai kita niki sak geleme ibadah niki. Maca Quran sak geleme. Pun sampai ngoten. Nah pramila untuk mengalami ini dalam hal maca Quran ini monggo dalam bulan Ramadan ini mumpung si anyar ya kira-kira si 6 dino monggo diprogram isun harus hatam ping pindho misalnya monggo pun sampai sak hatam-hatame kadang-kadang tak hatam sisan mari bayar didekek nang ngene ukur dadi uka-uka malih lha eman. Padahal Quran ini bakal nemoni kula jenengan mendampingi kula jenengan sampai nang ngene swarga. Rame lawat yang beri konten hadis, uang sing ahli maca Quran itu dirindukan oleh surga. Lah nek kula jenengan kepengin dirindukan marang surga, monggo talil Quran dadi wong sing ahli maca Quran. Ojo sampai dak di apa niku dak gelem maca Quran. Masyaallah. Nggih. Wonten setunggal tiyang waktu kula ngaji ngeten iki nggih, tanglet kesah kula yang sepuh. Pak, kula niki ket biyen ndak tau maca Quran, ndak tau belajar Quran, Pak. Dadi ndak iso maca Quran. Ya apa, Pak? Akhire kula marah. Nek sampean wis kadung ndak iso maca Quran ya semacam wong sepuh tiyang iki. Belajar lang angel. Ngene bae, sampean maca Quran ben seminggu niku ben dina iku maca surat Ikhlas aja kurang teko 300. Pokoke maca tulungan. Mbok ya apa carane sampean? Mbok sampean cicil, mbok sampean apa dak ro. Ngoten. Nek dumataan kula niki maca setunggal kitab wonten setunggal kisah. Wonten tengene napa niku? Jan kitab iki diterangaken. Wonten setunggal sahabat Kanjeng Nabi niku pejah. Ngoten lho. Terus Kanjeng Nabi rawuh kesandriane sahabat sing pejah niki wau. Terus Kanjeng Nabi tanglet
Sing mati ki duwe utang ta? Nggih Kanjeng Nabi. Loh, wis nek ngono isun dak gelem nyembayangi. Lho sak monten Kanjeng Nabi niku. Nek ana wong mati duwe utang ku Kanjeng Nabi dak gelem nyembayangi. Mulane nggih monggo hati-hati pun sampe duwe utang. Mas Piryoyo aja sampe utang-utang. Kanjeng Nabi dak gelem nyembayangi. Wis isun dak gelem nyembayangi isun. Oleh salin duwe utang. Ngoten. Loh, sak mantune Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku, Gusti Allah merintah malaikat Jibril. Merintah kengken berwujud menungso nggih napa? Bayar utange tiyang sing mati niki. Utange sing mati niki dibayar utange. Sak mantune ngoten Kanjeng Nabi, malaikat Jibril diperintah karo Allah menyampaikan salam pada Rasulullah untuk mensolati wong niku. Akhirnya malaikat Jibril sanjang ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi salame Gusti Allah sampean dikongkon nyolati wong iki. Dak. Wong isun wis kondo isun dak nyolati oleh wong kudu utang. Napa terus malaikat Jibril? Isun iki mau ku dikongkon Gusti Allah bayar utangi wong iki. Dadi wong iki sudah diutang. Lah saiki sampean dikongkon nyolati. Ngoten. Kanjeng Nabi terperanjat ngoten. Loh, kelakon napa wong iki? Ngoten. Napa jawabe malaikat Jibril? Wong iki dak iso tiap hari dak pernah meninggal baca surat Ikhlas 300 ayat, 300 kali. Niki. Niki nggih kranten iki modele gampang tapi nggih pun sampai pas tak utang barek ngamal surat Ikhlas pun ngoten lho. Engko pas dikae ngoten boten niki kehebatan surat Ikhlas sampai sak monten. Akhirnya Kanjeng Nabi niku nyolati keranten diperintah oleh malaikat Jibril niku Pak. Niki. Dados napa artine niku? Kula jenengan dalam sehari pun sampai dak kelebonan Quran. Aliran darah kita ini ono kelebonan Quran. Bab nek kapane Quran itu masuk pada aliran darah kita niki, engko akhirnya jiwa kita sehat. Hati kita sehat, iman kita makin kuat. Lah nek dak kelebonan apa masyaallah. Sembayang sak geleme sembarang sak gelem masyaallah. Pramila kula nyampeaken monggo dadi wong iku ibadah iku aja sak bener sak geleme tapi ibadah sak bener. Dak perlu katae mboten. Wis tak maca Quran sak sedina khatam. Lak danya mbok gawe sampean takne. Ya tak apa-apa biasa mah. Cuma sing istiqomah ini sing penting. Dawuhe Kanjeng Nabi, al istiqomatu khairum min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 kekeramatan. Kebanyakan Allah mengangkat derajat wali maskur itu adalah karena istiqomah. Dan istiqomah itu pun lillahi ta'ala, ndak ate ndelok dipengen di napa dilemu wong ta mboten wis dilakoni mawon masyaallah. Mboten. Kelampane ibadah istiqomah niki pancene nggih kula sering gambaraken kaya wong rokokan ngoten lho Pak. Sing rokok-rokokan sampean titeni sing kula omong ngangket niki. Wong rokokan niku gak ono ket bayi nyekel rokok iku gak ono. Lan gak ono ket apa begitu doyan rokok mboten wonten. Asale nggih ndas ngelu dhisik. Asale nggih watuk-watuk. Tapi dipaksa akhirnya bareng ngono terus cetet bareng nyetet buka lho sing dideleki rokok. Lha ibadah nek sampean saged istiqomah ngoten kin. Modele sunat sebelum duha. Tapi nek sampean istiqomah kok main duha iku koyo diutang. Padahal sunat. Lho ngoten lho. Lah meniki pramila monggo utamanya tahlil Quran kita jadikan santapan tiap hari sing istiqomah. Tiang sing dirindukan surga malih napa? Wa hafidul lisan, wong sing suka njaga omong. Nek ngomong dak gelem nglarakno atine wong. Niki hati-hati niki. Nggih. Masyaallah, nggih. Ma yalfatu illa ladaihi raqibun atid. Setiap omongan kita niki mesti dicatat karo malaikat raqib atid. Atus nek ngomong yo hati-hati. Pun sampai gampang ngomong nglarakno atine wong. Masya Allah, nggih. Kanjeng Nabi niku nate, insyaallah cerita niki nggih sering kita dengar. Napa? Suatu saat Kanjeng Nabi melampah bareng sahabat, lajeng teng mriku mendadak Kanjeng Nabi kendel terus Kanjeng Nabi ndonga. Oleh ndonga niku sampai merabak wajah niki, saking temene oleh ndonga.
Mantun donga ngoten terus Kanjeng Nabi niku ndek mendhet tandu napa niku godhonge kurma terus disalap nang ndukure teng mriku wonten kuburan kali. Di nang kuburan kali ini disalap niku. Digodhonge niki. Mari ngoten sahabat tanglet Kanjeng Nabi, wonten napa sampean kok mendadak kendel terus ndonga niki? Isun ndak tega. Kon ndak dikai krungu karo pangeran. Isun dikai pangeran krungu weruh wong ki disiksa nang jero kuburane. Dak tega tak dongakno. Akhire ya wis tak jukono godhong sing ijo niki bae muga-muga dibarengi malaikat njalukna sepura nang gone wong sing mati loro iki. Ngoten. Napa Kanjeng Nabi nek kok disiksa? Jawabe Kanjeng Nabi napa? Sing siji iki disiksa pole nek kapane pipis dak cawi. Lah niki lho. Niki biasa ya anak remaja niki sing paling bahaya niki. Dianggap enteng mawon. Pipis disentik tok seltek mari selesai. Padahal alamatnya bakal disiksa oleh Allah Taala. Makanya kita harus hati-hati. Sing siji ne maneh napa Kanjeng Nabi? Sing siji iki nek ngomong seneng nglarakno atine wong. Lah niki. Kita harus hati-hati nih. Nggih guyon-guyono tapi aja sampai guyon sing dadekno nglarakno atine wong. Sebab niku wonten siksane niku. Mboten kok mboten. Ha niki. Dados termasuk hafidul lisan wong sing ali ngomong sing apik, sing nyenengno niku bakal masyaallah. Nggih dinteni swarga karo Allah karo besok nek kapane mati niku. Ngoten. Pramila nggih para sesepuh para kiai-kiai sepuh niku nek omong lak mboten kapan picanten. Masyaallah. Nggih. Tangane pundi niku? Parke kebon bibit niku wonten Kiai Nabi niki Kiai Saleh niku. Kiai Saleh niku saking ati-atine nek ngomong. Nggih. Nek kapane ngomong niku mesti jawabane cuma sae. Yai wonten ya sae. Mboten nate kancing janten macam-macam sae. Ngoten. Masyaallah. Kula nate sawanten mriku niku jawabane sae ngoten mawon. Masyaallah. Sampai waktu niku kula rombongan guru-guru kasih mriku. Niki anu Yai rombongan guru-guru sae. Wis kula mboten tak jawab. Ya sipanane sae semari. Ngoten. Suatu saat ngoten wonten masyarakat mriku niku cerita. Yai iki ben diomongi mesti sae. Suatu saat masyarakat mriku wonten sing lapor ke Kiai niki wau. Polai napa? Polai pendaftaran murid baru. Arek masyarakat mriku niku akeh sing anake di sekolah ana Kristen. Akeh di sekolah ana Kristen. Ngoten. Keranten di sekolah ana Kristen dadi akhire masyarakat niku wonten sing wadul ke saya ini lapor ke saya. Yai dos pundi Yai? Napa? Masyarakat mriki lho anake di sekolah ana Kristen kabeh. Napa jawabe Yai? Sae. Lho ngoten. Sing mboten trimo, dos pundi Yai sampean kok anake sekolah ana Kristen kok sae nek napa? Lho, nanti mbak sekolah, lah api dah sekolah kok sae. Sajane sing salah duduk iku, sapa? Sampean iki apa ndak bangun sekolahan? Jadi ngoten. Masya Allah. Kena jawabane Yai niku langsung sing gadah tanah niku diparingaken Yai, sing gadah yatra niku dibangunkan di sekolahan. Spontanitas sekolah niku pondok niku asale dadi apa enggak ada sekolah TK sampai perguruan tinggi. Kena jawab saya niki Pak. Masya Allah. Aromai yang ini luar biasa. Insya Allah mriki niki sing mondok mriku niku puterane Pak Wafani mondok teng mriku niku. Kiai Saleh namine. Masya Allah. Napa mboten purun kakan ngomong. Bapak jenek kakan ngomong kadang-kadang ditambah-tambah dak karuan. Ngoten ya. Masya Allah. Nah, tiang sing nek kapane gelem ngrekso omongan iki besok dinteni swarga. Masya Allah. Bisa dicari-cari. Monggo kula jenengan dadi wong sing dinteni swarga. Wa mut'imul ji'an lan wong sing gelem paring makanan pada orang yang kelaparan. Suka gawe wae pangan nang wong. Niku Masya Allah. Nggih. Luar biasa pahalai. Nggih. Kula eling ceritane Romo Kiai Haji Mustafa Lekok. Nggih. Masya Allah, makanya diangkat jadi wali. Kiamben itu yang soge, putrane yang soge mondok. Tiap masak niku enak.
Ana pondok mangan masake enak, langgane dah. Enak. Tapi ya napa? Mari masak-masak dikekno kancane. Arek pondok sing melarat-melarat iki nggih kiai mangan enak nggih seneng kan. Terus ben wae ki ambek masak dinteni. Engko dikek mangan wah leko. Ki ambek mangan apa? Sego iwak uyah. Masyaallah. Lha mutimul jian niku yo engkei wong sing temenan terus awake dhewe pitirakat niku masyaallah. Mulane nggih Ki Mustofa niku dados waliullah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan nek kepengin dinteni swarga monggo ahli mutimul jian utamane nek ngene napa niku bulan Ramadan iki nggih memberikan ya walaupun tidak banyak pokoknya memberikan tuturan pada orang-orang yang berpuasa pun sampai dadi wong sing arep-arep amit sewu nggih kula sering nyampaikan ngeten iki terutama iku napa raya besar itu sing diarep-arep oleh daging tapi tidak tahu korban dan iki keliru ngaten iki tidak mampu Pak lho salah dhewe muni tidak mampu. Ya aja tek muni gak mampu, isun kepengin kurban. Nek pancene kepengin yo nyelengi. Insyaallah kok iso dituruti karo pangeran. Aja sampe durung riyaya wis tuku sujen, tuku bumbu, tuku apa, endi ngenteni jabak. Hari pun sampai ngoten. Tapi menjadi orang yang ahli sedekah. Jangan menjadi orang yang meminta. Yadul ulia khairun min yadis suflah. Suka memberi, jangan sampai meminta. Kita sing ahli memberi, jangan sampai ahli meminta. Ngoten. Niki nek kapan kula jenengan dadi tiyang sing kepengin dinteni swarga niku. Ngoten. Sebab nek kapan mboten ngoten masyaallah. Nggih. Swarga niku bakal ngentosi kula jenengan nek kula jenengan ahli memberi makan pada orang. Utamanya dalam bulan Ramadan niki. Nggih masih mboten kata-kata nggih mboten napa kurma siji napa-napa. Pokoknya yang penting pun sampai tidak memberikan sebuturan atau bukuan pada orang yang berpuasa. Ngoten. Wasoimi Ramadan lan sing terasing ditenteni swarga niku wong sing ahli poso Ramadan. Nah niki monggo nggih bulan poso Ramadan iki pun sampai ditinggal. Monggo dilakoni sing sak temene. Nggih, syarat rukune diperhatikan pun sampai napa? Pokoknya wetenge luwe. Niate ditata, nek iso poso saatine. Ya napa poso saatine niku? Dak mangkelan. Nggih. Poso tapi ne mangkelan nggih. Ganjarane kurang. Nggih kesenggol titik ngamuk. Ha niki mboten sampai ngoten. Nggih. Terus mboten arep-arep sing dipangan. Wis pokoke engko apa jare engko. Ngoten. Niku nek kapane wong poso sak temene niku ngoten. Mboten nanti ngenteni engko mari iki. Tapi kadang-kala niku wonten tiyang niku seisuk wis siap-siap napa gengko bengi. Lah niku mboten sae niku. Niku artine poso wetenge tapi ndak poso angen-angene. Nek iso poso sak angen-angene. Engko bengi apa jare engko bengi. Lho ngoten. Tujuane poso niku kengken makin mendekatkan diri pada Allah taala. Nek kula jenengan saged ngoten, masyaallah. Pun sampai ditinggal poso bulan Ramadan niki ngoten. Sebab fadilah poso Ramadan niki masyaallah tiang poso niku masyaallah. Terus Kanjeng Nabi kullu khasanatin bi amsi amsalia. Ganjaran kebagusan niku ditikelno ping 10 karo Allah taala. Atas ngelampahi setunggal ganjarane dipingno 10 karo Gusti Allah. Tapi ila sab'i ma'ati dhifin sampai 70 lipat. Ngoten. Dados pahala suatu amalian itu ada dilipatkan 10, ada dilipatkan sampai 70 lipat. Tapi terus Kanjeng Nabi illa siam kejaba poso. Kejaba poso. Fa innahu li terus Gusti Allah. Fa innahu li nek poso isun sing ganjar. Wa ana ajibi isun sing berikan pahala pada orang yang berpuasa. Nah, ini hadis qudsi dawuhne Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dados amalia sing ganjaran niku pangeran sing ngerti niku poso. Nggih. Pramila nggih monggo ditata. Niat ya napa carane? Nggih. Wonten hadis man soma Ramadan imanan baktisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar. Dados
poso niku dak ngarep-ngarep apa-apa, tapi krana lillahi taala, karena hanya ngabdi pada Allah taala. Niku masyaallah disepuro dosane. Nah, kalau setiap satu bulan niku poso di sepuro dosane bersih. Masyaallah. Malah hadis lintu nyebutaken apa? Nek misalnya saumpami wonten tiyang niku poso, mantun riyaya niku di sepuro dosane sampai tekan poso yang akan datang. Ngoten. Loh, di tengah-tengah perjalanan antara poso dan puasa niki kok mati, kiambak niku besok akan menjadi orang yang keluar dalam kuburnya bersih, tidak punya dosa. Ngoten. Ini masyaallah fadilah luar poso niki luar biasa. Pramila nggih monggo ditemeni poso niki. Nek saged kula jenengan poso niki ditemeni sembarangane. Tarawih nggih sembayang. Pun sampai poso balas dendam. Nek poso balas dendam nggih oleh ganjaran tapi nggih saged punya kelebihan. Napa balas dendam niku? Nggih nyiapno sembarang, engko mari kita masyaallah. Embu ping 3 lah niku arane poso balas dendam. Ya mangan pun biasa mawon. Pun sampai balas dendam. Nek iso napa tambah dibunuh keinginan hawa nafsu. Mulane napa kok orang-orang tarekat itu nek kapane poso kongkon muti niku untuk membunuh hawa nafsu biar tidak terlalu kepingin yang macam-macam. Nah, ternyata poso bukan hanya sekedar perutnya, tapi poso dengan hawa nafsunya sekali sehingga mereka itu benar-benar ingin mendekatkan diri pada Allah SWT. Ngoten. Nek ngaten kula jenengan masyaallah bakal dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Nggih. Bab ganjarane poso niku sing ganjar langsung Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ngoten. Wa qala sallallahu dan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shaimi utai kang wong poso farhatani iku duwe kebungaan loro. Orang yang puasa itu akan mendatangkan rasa gembira 2 kali. Yafrahu bihima, mereka bergembira dengan duanya itu. Farhatun inda fitra, ya siji bunga krana waktu api buka. Yang niku nek ajeng buka niku lak rasa seneng ngoten. Alhamdulillah nggih, bakal didukas mangan ngoten. Wa farhatun inda liqa'i rabbil, lan sing wong poso niku bakal ngalami kegembiraan waktu ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Disambut karo Allah Subhanahu wa taala tiyang sing ali nglakoni puasa niki. Pramila monggo kula jenengan iki dalam hal puasa niki dijaga lesane. Pun sampai ngomong sing boten-boten poso sak lesane, dak ngomong sing macem-macem. Poso napa niku wetenge dak mangan sing macem-macem, dak wal-wal kedual. Mau mangan sing halal, pun sampai mangan sing haram. Sebab nek mangan sing haram niku mangke bahaya. Nggih. Terus pokoke mangan pun nanti ngoten. Kita harus hati-hati dalam hal makanan ini. Sebab napa? Nek wong niku nek kapane mangan barang haram niku masyaallah nggih bakal ditolak doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Kita pun sampai mangan ya mangan saanune lah dijogo. Ngoten. Sebab tiang niku nek njogo mangan niku insyaallah selamat dunia akhirat. Nggih. Boten sampai mengalami kecederaan. Ngoten. Pun sampai berpedoman pada kalimatnya wong kapan niku? Wong masyarakat umume. Lah wong delek sing haram bae angel apa maneh sing halal. Pun nanti pedoman niku. Niki bahaya niki. Nek kula jenengan koten niku mah berarti kula pun iman ilang niku. Tapi kita pedoman agar hadis Kanjeng Nabi. Ya napa hadis Nabi niku? Man tarakal haram wajadal halal. Siapa sing gelem ninggal barang haram diganteni karo Gusti Allah sing halal. Otomatis niku penjanjine Kanjeng Nabi niku. Dan pun kata buktine niki. Cuma nggih mboten kok ninggal barang haram terus akhirnya glodak halal mboten ngoten. Ini sebenarnya proses. Tapi yang jelas kula jenengan iki rezeki niku pun ditentukaken karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih.
Kula jenengan iki sadurunge lahir iku pun ditetokno. Arek iki engko lahir, engko rezekine sampai 50 juta misalnya. Loh, 50 juta niki dideleki liwat haram ya tetap 50 juta, lewat halal ya tetap 50 juta. Pramila kita pegangi mawon hadis Nabi man tarkal halal haram wajadal halal. Siapa yang meninggalkan barang haram akan ditemukan, akan diganti dengan Allah yang halal. Niku Masya Allah. Cerita tiang-tiang yang melakukan mempertahankan barang yang halal niki Masya Allah, mempertahankan sampai makan barang halal itu kata. Nggih. Wonten setunggal kitab itu diterangkan wonten setunggal tiang namine Mubarak. Mubarak niki kiambake niku karena saking keterpaksaannya bekerja pada sebagai pembantu rumah, pembantu orang yang kaya. Nggih, pembantu orang yang kaya. Terus wonten tiyang setunggal tiyang kaya niku sing kata pembantune pun Masya Allah, biasa yang kaya lah ngoten lah. Kata pembantu nih bahkan masak, bahkan ini lah ngoten lah. Lah, Mubarak niki kanten tugas. Akhirnya kiambak ini kenapa? Dikei tugas kon jaga kebun kurma, kebun anggur. Wis nang ngono kon jaga kebun anggur bae. Soale kabeh sono pekerjaane kari kita dak iki tunggun. Nunggu kebun kurma, kebun anggur kiambak. Ditunggu mboten di. Masya Allah. Suatu saat ngaten jeragane niki oleh surat teko Perdana Menteri ape mendayo. Isin ape mendayo nang Mas sampean. Ngoten. Loh, gopo wong aran wong sugih lah diparani kang ngoten iki. Nang kapan ini tamune Perdana Menteri nggih ambek niku gak sembarangan, harus persiapan. Harus persiapan. Di antarane Gaisa Mubarak isin ape ke taman Perdana Menteri. Terus ya napa? Siapno anggur sing istimewa. Tak geso suguhane Perdana Menteri. Nggih. Siapakan terus diparingaken ke jeragane wau. Dicipi dadak kecut. Kon kuwi apa sih? Wong tak kongkon nggih persiapane kanggo Perdana Menteri kon kok tak kei ngene dadak kecut ya apa? Ndelok maneh. Dikain dalem malih. Dikain dalem malih. Dalem malih diparingaken malih. Dicipi sing kecut. Masya Allah. Akhirnya ditakoni, kon tak apa? Kon tak kongkon tunggu kebun anggur iki wis pirang tahun. Lami ono 10 tahun. Lah kon kok ndak iso mbedakno anggur sing legi lan anggur sing kecut. Napa jawabe? Jenengan ngengken kula nunggu kebun anggur dak kongkon ngicipi. Coba bayangkan. Niki lho. Wong jujur iku sampe sak monten. Nggih kula mboten wani ngicipi wong sampean mboten nate ngengken ngicipi. Wau sampean mengken mendet sing apik-apik nggih kula sing apik-apik tapi mboten ngengken ngicipi. Nggih pun kula paringaken. Legi mboten ngerti kula. Masya Allah. Padahal biasa niku nek kongkon nunggu tuku roti ngene cemacel mbet ngoten. Masya Allah niki lho tiyang jujur niki. Luar biasa. Nunggu kebun anggur tak gelem ngicipi boleh dak dikongkon ngicipi. Masya Allah. Nih. Akhirnya jeragane niki wah nek model ngene sing cocok tak olehno sang anak ya kon iki. Jambae cuma gak dadi yang istri tunggal. Anak itu. Wis sang anak tak kawinno karo awakmu. Wis kawin nang anak iki. Isin sale baru weruh arek jujur sing kok ngene iki. Akhirnya dikawinaken. Masya Allah. Berkat kiambake niku perhatian dengan makanan iki napa. Begitu sebagaimana wajarnya orang kawin itu terus sampai ini angsal melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya diarani Abdullah, sehingga arani Abdullah bin Mubarak. Gede nih ya napa? Jadi pengarang kitab dan kitabnya itu dipakai oleh mahasiswa di Al Azhar, saking luar biasa. Nih, pancene nggih halal niki Masya Allah. Kita kudu hati-hati, sebab nek kita pangan niki nek kapan haram, nggih. Niku terus Kanjeng Nabi bareng dadi awak kullu lahmin nabata min haramin fannaru aulabi. Setiap daging sing ditumbuhkan dari makanan yang haram neraka panggonane. Lha lha ngoten ta? Niku sadawuhe Kanjeng Nabi. Lah nek sari makanan iki sing haram niki masuk pada otak, nggih pikirane haram-haram tok. Mulane nggih angel tiyang korupsi tobat angel. Sebab sudah tercemar dengan sari makanan yang haram. Kula jenengan nek kepengin pikirane halal-halal tok nggih dijogo panganan iki.
pun sampai makanan sing haram. Nek kan haram gini ku dampake. Ngoten. Sing paling tragis napa? Sing paling tragis. Sari makanan itu juga dibutuhkan ginjal. Ginjal ini akan menjadi sperma kalau laki-laki, ovum kalau perempuan. Loh kalau dari sari makanan yang haram, maka sperma itu adalah sperma yang dibuat dari sari makanan yang haram, ovum juga dari sari makanan yang haram, bertemu suami istri, ovum dan sperma, wujudlah seorang bayi. Sampai bisa bayang dari sari makanan yang haram ini kira-kira ya apa? Dunga ono model sembarang wangel. Nek kula jenengan kepengin dados tiyang sing waladen saleh, ya mulai bibit iki dijogo. Aja wal-wal keduwal sak ketemune dipangan pun ngoten. Kita yakin Kanjeng Nabi dawuh, "Man tarakal haram wajadal halal." Nek kita niki meninggalkan barang yang haram, pasti akan diganti oleh Allah dengan yang halal. Ini kita jaga betul. Insyaallah nek kula jenengan purun ngoten, insyaallah kula akan badan selamat dunya lan akhirate. Anak-anak kula jenengan selamat, gak sampai dadi tiyang sing susah. Sebab makanan ini sangat kunci. Bagaimanapun Kanjeng Nabi pun menyerahkan. Halal niku wonten kalih. Wonten halal zati, halal bendanya. Wonten halal sababi. Nah, halal zati niku ya contohnya misalnya gedang niku halal zati pancen bendanya halal. Aqua niku halal zati. Nek halal sababi iku napa? Bendae asale haram tapi dadi halal. Lah niki sing kadang-kala diplesetaken tiyang Islam. Napa? Titik-titik gak apa-apa ge tombo. Lho, pun ngoten. Gak iso. Gusti Kanjeng Nabi dawuh iku lidain dawa setiap penyakit itu ada obatnya. Allah tidak akan memberikan obat yang haram. Saking dereng ketemu ngoten mawon. Riyen niku masyaallah. Niku kula sampe miris. Apa? Ana wong lara tipes kongkon mangan cacing. Ya Allah. Cacing niku haram. Ndak ana iku dadi obat iku. Buktine napa? Ya tetep ana wong sing kena mari ngono kena maneh. Gak iso. Pun sampai digawe niku. Haram sabab, halal sabab niku ngeten lho nggih. Misalnya wonten tentara ditugas nang perbatasan terus terjun teng mriku nang di tengah hutan. Dak ana manganan sing halal, kejaba sing haram. Misalnya kan gampangene ula. Esuk nek dak mangan kaliren. Lah niki baru halal ini bisa menjadi halal sababi. Soalnya napa? Barangnya haram tapi terpaksa kita makan karena khawatir kelaparan. Tapi nek dereng ngoten mboten angsal. Ngoten, dereng kepeksa seru mboten angsal. Ngoten. Lah. Halal nggih, haram nggih ngoten. Nah, halal nggih ngoten. Wonten halal zati, wonten halal sababi. Haram nggih ngoten. Wonten haram zati, wonten haram sababi. Nah, semangken misale jenengan masalah sing halal pun jelas. Nggih, halal. Tapi bisa haram sababi. Halal barangnya halal tapi jadi haram. Kenapa? Prosesnya yang salah. Gedang haram, gedangku halal tapi oleh nyolong. Nah, iki akhirnya menjadi haram sababi. Niki sing kadang-kala di masyarakat tidak diperhatikan. Nyambut gawe pokoknya oleh bati. Loh, yo hati-hati rek. Hati-hati. Amit sewu nggih. Kula terbuka mawon. Nggih. Kula niki nate tumbas pakaian pramuka kali anak kula. Terus teng mriku ditemukan nomere mboten wonten. Regane cocok rumahan. Siapa ya napa? Anu Pak, saya ambilkan di gudang Pak. Yes monggo. Terus wong nang pasar ndukur niku nggih, kula medal ki sampai nggih medal. Dadak medalnya apa? Kesa tonggoi. Kesa tonggoi terus balik. Mari kok masyaallah Pak, alhamdulillah Pak, apa? Kali siji ki lho. Niki lho, alhamdulillah sampean anu dak kelawaras, dak urung dak tuku sun. Ngamuk-ngamuk ya Mbak. Sampean ku ya apa sih? Sik ta, sampean nak kondo teko gudang ta. Tapi nyukun nak kondo, iki lak goro. Sing saken sampean. Ngene iki engko berarti sampean ku dak haram, dak halal tapi haram. Tak tuku sun. Sendak dari dia. Kita kok kula niat nyelametaken. Cek gampang ngoten lho. Lah misale aja Pak tak jugonan sang tangga, mboten napa-napa. Ampun nek gudang lak nggih. Lah ngeten iki disepeleaken kadang kala niku.
Kita pun sampai ngoten niku. Dak sepiro enak-enak donya engko mangan barang haram di rumah. Masya Allah. Tiang mangan barang haram itu besok akhirat dadi delok pangeran, Pak. Dak iso ketemu dengan Allah. Ini pramila kula jenengan ki monggo sering menjadi wong sing poso tapi juga dijogo anggenipun poso sembarangane sak hawa nafsune. Aja sampai hawa nafsune dak poso. Hawane ya apa poso hawa nafsu niku dijogo aja sampai mangan barang sing haram. Insyaallah kula jenengan nek saged jaga niki kula jenengan masuk dalam hadis Kanjeng Nabi man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapane wong sing poso Ramadan dengan iman karena Allah taala insyaallah disepuro dosane karo Allah Subhanahu wa taala. Niki nek kapan ikhtisaban dalam arti jaga gak sampai segalanya itu awur-awuran ini. Mugi-mugi Allah Ta'ala paling hidayah dari kula jenengan. Poso kula jenengan ditatakan karo Allah. Benar-benar poso sing asar dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita menjadi orang yang masuk pada hadis Nabi shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma qaddama min dambi. Tulaken cekap wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Rabbana shrah lana sudurana wa sa'ati. Rabbana zidna ilman wa rabbana zidna benar wa sallallahu alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.